nyata laruta saking yudha saguru kula yen utusa sang Sri ya jagat dewa ngobong kloso mengkene dadi Bambang kang bagus urupaku ora ndek ben-ben Sang Hyang Wonang dadeke bagus lagi saiki aku nampa pakurmatan gati nurunke balining jimat lima sada lho sapa kae Takala narpa tresna tang tulus anyakra ring Paksiwara Jahnawi Suta durung sawetara nggonku nganglang jagat ning ora nyangking bokor ana Narendra ingkang rawuh wela dalah Kusika Kresna iki Narendra saka ngendi sapa jelukmu Prabu Sri Bathara Kresna iki edan apa waras iki wong nakoni kok malah ndumuk jenengi Kresna kuwi ya aku iki wah yen ngono bener ramalanku Kisanak kowe sapa aku wong kang kleyang kabur kangen mendung kebareten ditibane iku papan panggonanku kandang langit kemul mega alias aku urung duwe omah jenengku Bambang Lintang Bladu Bambang Lintang Bladu kepara nyata walah dalah sajake kok bergas piyai wujude bagus ning bareng ngomong kok abape kok wah melanding tok ho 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 lima diubal-ubal Sang Prabu ana apa tindak menyang endi aku bakal goleki ilanging jimat lima sada wis entuk gawe durung entuk gawe mokal entuk gawe yang Sang Prabu ra gandeng punca lawan Bambang Lintang Bladu lho ngono iya yen ngono Kisanak aku bakal nderek Kisanak melu aku kepara nyata kena melu kena ning ana janjine apa yen ana gawe aku melu nyangkul sandang mangan golek dhewe ya akeh tunggale ning ngene iki iya aku ora butuh apa-apa butuh bakal golek ayam ing pikirku arep ninggapi nang Kang Tak Upadi yen mangkono tutno sak aku iya Sang Kisanak